Mimin karo Mbak Apri men ngaturke geguyonan sawatara kanggo nglipur ati bakune bengi iki hiburan. Oh ngono. Ya, ya. Diaturke. Ya. Kanggo ngiringi Mbak Apri, Mbak Mimin lagune apa, Tru? Ya. Tembang kangen, Mas. Ning garap langsung dikendangke Jaipong. Oh ngono. Ya, ya. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri, jumeneng yuk dados.
Wah. Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Petru. Nggih. Dah. Mung akhir-akhir tong petang dina ya rasane nek Piye? wis mbateh ki wis tetep mbok semenit pun mbateh to. Mbateh ki semet dulur. Wis dulur. Ya dulur. Dados diklarifikasi nek Pak Kangko karo Mbak Min ki wis bateh. Dadi nek ning guyonmu panggonan kae aja dilebokke penggalih. Oh, dadi kae ora tenanan. Ora tenanan, aja nganti mungkin ndak rapi nek karo buduwi to, ngojene padha-padha wong wedok ki engko nek atine lah, ngono saya buduwi ampun mang penggalih. Wong lanang kono kene padha wae, ning sing berhak nggih mung jenengan. Wong simpatik kagum itu boleh, nggih ta? Kaya kula simpatik kali panjenengan boleh. Dengan karisma panjenengan, dengan kualitas talenta yang luar biasa, dalang milenial yang luar biasa, kula kagum, simpatik, empati, saya meneh boleh. Tapi untuk memiliki tidak boleh. Oh, iya. Kejaba nek delikan ra mung kala mangsa. Kok terus dudukane rono ki lho. Seneng ya, Nak. Wulan iki nek ra kelurus ping 3 dhewe nderekke Pak Kangko. Pak Kangko. Iki hari spesial ngaturke kagem Pak Bupati. Dr. Insinyur Hidayatullah Syahid. Ya. Menika ulang tahun ingkang kaping 63. 63. Mugi-mugi Pak Bupati tansah pinaringan dirga yuswa, rezeki ingkang gangsar berkah lan barokah. Amin lan saged amanah. Ing pemilihan berikutnya mugi-mugi saged dados terpilih bupati lagi. malih. Insyaallah dadi Mbak Mimin Mbak Apri. Satemah kanca-kanca Dwija Laras ugi saged dateng Kapahyang nggih. Nggih, Kepahyang. Kepahyang Bengkulu. Dhewe ya katut, Nok. Aku nek ra kucel ra melu aku mah aku. Ya berarti kowe iki anu melu Dwija Laras ora mergo pagelaran dina iki. Kak ya ngono ki aja karena individual. Lha nyapa ta? Aja subjektivitas. Aku nek yogane kae ra mangkat trimo ra mangkat aja. Aku nek dalange ra kae trimo ra mangkat aja ngono iku. Lho ngono kuwi sebagai pemicu semangat kok. Semangat boleh ning aja disampaikan ke panggung ndak mare kanca-kanca liyane ora penak. Wis ping 3 rene ora tau petuk kucel gek saiki petuk. Jan upama ora social distancing apa tak emplok-emplok kae. Aja ya, Pri. Ora Ora etuk diemplok-emploki ra etuk. Lah, Mah. Mila dalem menika lak mboten benten kalian rumiyin Mbak Mimin Mbak Apri nalika kula dipun timbali dipun tanggap kalian Pak Soeharto. Panjenengan nggih nderek nggih katut. Mila dalem menika Pak Harto paring dawuh lumantar Pak Bupati panjenengan yo kudu katut wong sak paket paribasane. matur sembah nuwun Pak Soeharto lumantar panjenengan saged menghibur malih kagem warga Bengkulu. Iya. Pak Soeharto menika adalah ketua paguyuban Jawa ingkang wonten. Betul. Cici sembah nuwun. Dimen ora pedhot le seduluran medianya lewat budaya saiki zamane cek virtual ya lumantar wayangan virtual. Ya mungkin ndang normal lak dhewe gek rono. Nah, nek pagelaran insyaallah normal kowe iki lho Pri angel normal. Oh, aku normal aku ra sida dadi istiqomah no aku. Normal saku. Apapun itu mugi-mugi saged ngayomi masyarakatipun, warganipun Bengkulu sansaya maju, bisa menjadi contoh buat wilayah yang lain. Amin. Amin. Kelingan zaman bedol desa, Wonogiri iki zaman dibangun Kedung Ombo. Kok waduk Gajah Mungkur, dhisik bedol desa. Wong ya wong ayu ki nganggo kleru to, Mas. Nek wong ayu ki bener terus. Nek Kedung Ombo ing Boyolali. Boyolali kok. Nek waduk Gajah Mungkur nek ning Wonogiri lah. Zaman transmigrasi to. Transmigrasi menika di bedol desa wonten Bengkulu. Wow. Nek kowe mah mudeng ya, Lek? Ya mudeng wong mbok deku ya katut rono. Oh, mbok demu ya melu transmigrasi. Lah nek aku kan ringkih, aku kan lemah to, nek kon macul kan ra iso. Kono ora. Aku gaweanku kan bang bagiane anu masas kok ning kono. Masas ki apa? Pijet. Oh, dadi kowe sing ning payung pinggir dalan, payung telu ngono kae to kowe. Neng anu kae lho, Pri. Tirta Nadi kae lho. Nek payunge mekrok telu. Kae anu malah mbuh pijet mbuh ora ngerti. Ning nek payunge mekrok loro kae malah pijet tenan. Dadi sikile karo gundule jek ketok kae malah pijet tenan. Kok yo apal men kowe?
Lah niki alumni mriko kok. Niki pripun to? Jarine nek payung telu ki malah ora pijet, nek payung loro kae ketok sikile karo gundul kae malah pijet asli wong kesel ngoten. Nek saiki wis ora ono. Pindah nggon. Pindah nggon ning ya wis tutup. Lah ya saiki aja nganti kaya ngono. Tutup nek awan, nek bengi ya ngoblah-oblah. Nggih. Menika wonten pamundhut Mbak Mimin, Mbak Apri. Saking Pak Harto. Nah, kula wacane sekedap nggih niki spesial. Benjing dalu Pak Mas Petruk kula nyuwun langgam memanikmu spesial kagem Pak Bupati Kepahyang khususipun umumipun para pamirsa wayang kulit virtual Ki Dalang Dwija Kangka nggih. Mengki langsung kula aturaken Pak Soeharto nggih menika pamundhut saking panggemar budaya kagem Bapak Bupati ing Kepahyang. Mugi saged agem jampe sayah. Dalu menika nobar wonten mriku sing mirsani para penggede-penggede Mbak Mimin Pak Apri. Nggih, para pejabat-pejabat mriku nglempak. Nggih. Anggota dewan ya rawuh. Nggih. Mustika. Pak Kajari nggih rawuh. Ketua Pepadi nggih pareng rawuh mriku. Komplit mriku. Matur sembah nuwun. Nggih. Bapak tresno kalian budaya. Nah, dadi ora marake pecah budaya ki nduk. Dadi budaya paribasane basane beda ning kanthi lantaran budaya ki iso menyatukan. Mergo budaya kuwi jati dirining bangsa ngono kae. Unen-unen ngono kae ya bener ya, Lek. Bener, Nak. Sih, menika pamundhutane Memanik. Memanik. Kowe aparan lho? Ya apal Oh kaya. ya. Iya. Ning kesanipun dampingi Waranggono dalu menika Nggih, kathah apa? sanget. Monggo. Alas tunggal. Anu, nduk sapa? Dini, ayo Din. Nah, kana gen iso dibedake endi sing wedok tenan, endi sing wedok abal-abal. Lho mboten. Lho nek Mimin ki posture dhuwur kok mboten kok pripun-pripun. Kula lahirnya kan mangsa rendeng dadi gembrundung awake. Lah, nek genduk iki kan mangsa adem bediding ki lho, Nduk. Dadine kan mengkeret awake dadine ngono ku. Oh, dadi kowe carane mengembang ngono to. Iya. Carane roti ki anu lho, Nduk, apa? Kok apem. Mekrok kene lho Mas jenenge. Ya Ora medem ngono ki lho, Kak. Cekeng dalu, Nak. Nggih, wilujeng dalu. Wedok. Oh, lah didelok apa piye? Ah, mbok gelem ayo. Lanange metu. Kene kok ditawani. Kowe iki dadi Kowe salah nawani, Nduk. Lah pripun? Kene wong nyah-nyah ditawani. armari ae kowe. Amin. Ora Amin, alhamdulillah. ora gelungane kowe. Ya ora gelungan ya ora apa-apa to, ya nabuh-nabuh apa ya ora masalah kok. Ya wis nek kowe leren gandeng sing cepak rambutnya dawa kucel kok kucel ben sanggulan. Ben sanggulan. Saya jatuh hati tenan iki Apri. Wah, ngono Pak. Apri ki mbok didepi wong gagah, wong sugih emoh. Terus Ya nggak wong mengkrik rumah seneng. Wong mengi ngono malah seneng ya. ya jeneng sia kok. Kan ora kekan sehat lho. Arep kene kok arep ngene-ngene wis wegah. Pikir mung ning omah leren ngoten niku dadi arep kene kok wis wegah, wis vakum carane. Ning kita ngono ki gemati lho. Oh, gemati ngertimu wis bukan. Karo kanca ki gemati. Ngerti wis tau. Ngerti jaman dhisik tanggapan karo Pak Kangko mudhuk ning kose kene ngarep kose. Bubuk kene sik lho. Engko ndak nek mulai Klaten kok ndak ono tenan. Aku ora ngapusi. Tenan. Loh, lah jenenge pacangan mulai ejek peteng banget to. Oh, ya wis esuk nek arep balik Klaten ra aku jaman dhisik ra isih motoran. Terus ngantuk. Nek ngantuk ning dalan ngono wis turu kene sik wae bubuk kene sik wae. Nek ora nyengkake sik to? Ora nyengkake sik to? Ya mbuh aku ra kelingan. Ya ora ya. Memori ya no. Jare anak-anak sitok metu becak kae. Iku ra jenengan kare Lekmen. Oh. Ya ndak. Monggo. Segendang Ya. ayu. Iki tasih kuliah Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Nggih. Wonten isi ugi? Nggih. Semester pinter wong ayu. Niki sekawan badhe gangsal. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Nek isih prawan ki ya beda ya, Lek. Isin, heeh. Bedane pripun? Kowe dhisik piye, Lek? Yo nek dhisik kan yo isin to aku wong lanang nyedak rungok nyedak jarak 10 meter no aku wis merinding kabeh jaman perawan. Ono saiki mbok adi klek-klek ngono rumah saku wis ra krasa kuwi. Oh lah wis losdol kowe iki. Apri. Apri. Ai pembayu. Mijo saking pundi Bang Ayu? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Nganjuk, Jawa Timur. Tanggane Mbak Deni. Tanggane Mbak Nggih. Deni, heeh.
ya sing bagian cengkok, bagian swara Mbak Deni contonen ya, Nduk. Nggih. Ora kudu plek kaya ngono ning dicontoh. Nggih. Ning nek nyun sewu tekoni aja. Lah pripun Lah, lah? apa lho? Aja. Ngoten. Heeh. Aku yo ngandani sing apik jikuken. Nggih. Sing elek diguwang, sing lantap karo bojo bareng iki aja tak contoh sing bakal wedok ya. Apa ngerti lek karo bojone lantap? Wah, pawakane ketok model wong wedok rai wungkal gerang ngoten wis. Wis duel. Nek bojone cilik disia-sia, aduh nah ning aja. Wong lanange arep piye-piye dengkul iket-iket saupamane kudu dihormati. Nggih. Imam keluarga adalah laki-laki meskipun Nggih. profesimu paribasane lebih tinggi atau nyun sewu pak duit mulih akeh aja ngantek imam keluarga ki. Heeh kuwi nek iso omah kuwi swargamu ya bojomu kuwi. Tetep ngajeni wong Nah, lanang. ngajeni. Ngene ya, Nak. Nggih. Heeh, nek pacaran wis dipacari dong. Dereng kalih. Dereng kali. Dadi wis Sampun. Wis, kandhanono. Sing hati-hati nek mung sekedar goncengan gocek iki ya ora Nggih. apa-apa. Wong lanang goncengke ra disenggol ya mesti ya apa pacaran ra disenggol blas. Senggolan ra apa-apa ning sing siji kuwi aja. Sing Apa pundi? Alah ya pacaran sihat lah. Ngerti dhewe lho. Siji kuwi aja nek mung sekedar nyekel tangane ya oke lah. Jane ya nek hukum agama ora ngetuk ning nek ra etuk apa-apa wong lanang ya kecut to cara ngono. Saat ini mah bayangke. Cara aku umpama kula lanang ya, kula lanang. Ya cek lanang kok upama. Delah kowe gonceng. Goncengmu kok malah gerngenang ngene wong lanang entuk apa? Mesti kan ya ning gonceng kan ngene dadi apa mandeg direm sithik-sithik lho ngono ki jek wajar manusiawi ngono lho. Ngono. Ning sing penting Siji kuwi aja ndak cita-citamu buyar terus kepinginane wong tuamu gegadanganmu ndak gegadangane wong tuamu ndak paribasan merucut saka kudangan mergo kowe nalisir saka angger-angger. Nggih Pak D. Ngono ya. Nggih, nggih, Pak D. Ya aja kabeh omonganku tok nggo mbok menawa ana Nggih. secuil sing apik kanggo sliramu. Nggih. Soale kembang paribasan lagi mekrok-mekroke sliramu mesti akeh bakal ngencup. Lah nek tuwek kaya aku kene iki do dinunuti goncenge do ra gelem. Teko dhewe mulih dhewe, men pangan garangan. Ngono kuwi. Itu realitanya. Apa ya ora ngetok-etokke genane sing peduli ro jenengan. Sapa? Pak Harno kok. Lho. Wis aja wis men, apa nek tuwa ya tok tuwa mesti ya. Halo Bebek, wis apa-apa wis. Ayo nak pamundutan saka Pak Harto nggih. Pak Harto dipun Iya, langgamaken Pak. terus dangdut. Nah. Buka celuk kemawon. Nah, ya Din. Heeh. Mung sliramu lelombaning asmara ombe ing prasetya tanda anteping tresna sineksenku mung hangglaret mendung ati kudang yang yen tangga Tansah kandang renteng kaya mini
kasih. Ora keri Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, Mas Petro. Nek mboten klentu dalu menika Bupati kula Nggih. Bapak Yuliat Mono, Bupati Karanganyar ugi ulang tahun. Mbok menawi mirsani lan mbok menawi menyimak dalu menika ugi dipunaturi selamat ulang tahun kagem Bapak Bupati ing Karanganyar panjenengane Bapak Haji Yuliat Mono. Semoga sukses selalu, panjang umur dan tetap menjadi pengayom masyarakat Karanganyar. Amin. Amin. Sugeng ambal warsa Pak Bupati. Pak Bupati. Niku nggih, wah nek karo wayang mboten umum. Minded nggih kalian wayang. Nggih. Saya pas ulang tahun Kabupaten Karanganyar ki wayangan mesti dialange mesti kondang kabeh. Tur pirang-pirang ngoten nika. Sindene akeh banget. Nggih. Wah, kula ya. Sindene iki sesuai karo ulang tahune kabupaten. Lek 120 utawa endek wingi ke 100 pira ke, Bu? 100 loro ya, napa 104? Sindene ya 104. Dijumbuhke kali. Dijumbuhne karo hari ulang tahune kabupaten. Usiane ngoten nggih. Sing ulang tahun berarti ki 105 kowe ra katut sik, Nduk. Lah Aku sing nyapa? katut ki 104 tambah aku dadi 105 kowe praisik nang omah sesuk nek lah dadi. Lah sampean nang kono arep ngopo? Ya genepi dadi 105 kuwi sesuk. Sinden melu timpah sewengi ngono. Ya iya no. Sewengi apa kuat? Lah ngopo? Standarmu piye engko? Mernahke mukiti. Oh alah. Nggih. Nggih, mugi-mugi Pak Bupati Dirga Yuswa. Amin. Nggih, gangsal rezekinipun berkah barokah. Amin. Heeh, Karanganyar semoga enggal menjadi zona ijo. Amin. Nggih. Ya. Mereka tasih wonten mamundhut sambil berjalan nggih, Mbak Mimin. Nggih. Mereka saking pepundhen kula ingkang mapan wonten ing Surabaya. Sugeng dalu Mas Kangkon nderek mirsani salam saking kanca-kanca Antasena Giri Samudra. Transportasi Laut Institut Teknologi Surabaya. Nyuwun gending pepeling ingkang nyekar Mbak Dita. Ya, nggih. Matur sembah nuwun saweripun, sembah nuwun. Nah, 200.000 nggih. Dit, ngatek Dit. Nah. Mbak Dita. Nggih. Alon-alon. Mereka ugi sugeng dalu Mas Dwijo Kangko nyuwun sekar imbang ana katresnanku Ramayana Bala BWKD matur sembah nuwun. Nggih. Ugi mereka assalamualaikum guyub rukun adem ayem sobat gurem. BWKD mengucapkan selamat ulang tahun kepada Bapak Bupati ing Karanganyar Bapak Yuliat Mono, Datan Kantun Bupati ing Kepahyang. Semoga panjang umur dan sukses selalu. Wah, Pak Bupati ini dhewe karo Pak Bupati Kepahyang lek ulang tahun kok ya bareng ya terus. Lah ya. Nggih. Ugi menika saking miyarsa. Ya, nggih. Sugeng dalu Pak Kangko mugi tansah pinaringan bagas waras. Amin. Sekali sampai kala dulur-dulur gurem. Guyub rukun adem ayem sedaya. Ugi dulur BWKD Jabodetabek. Ya. Nyuwun lagu Kacu Kuning. Nah, sawer 200.000 matur sembah nuwun Pak Miyarsa. Nah, yo dibawani sik main komplit. Wong telu iki kudu bawa. Nah. Oh, gentosan. Gentosan. Pepeling. Ini komplite nganggo bawa kok. Ya. Ya, coba. Ya. Maka ingkang anu riyin Mbak Dita riyin. Rukun Islam ngono ya kena. Ya. Rukun Islam kang 50 niki Apri. Ya Pri, Princess Apri. Yo. Apri. Apri lah ya. dekna mring para sesama Jos. Neh. aja pada ditinggalke Yo. Koper.
Dita monggo. Ya lek Sukimin tau. Sukimin gentenan. Ayo Min. Ya. Sukimin yang pasar balong. Nek balong dereng, nek ten Palur niku kula kulintan. Oh, kok ya ngerti daerah kene to? Palur dumugi Mojolaban niku asring. Lah niku rutene ngamen 7 tahun kepungkur. Dadi nek saking sisih kulon, pokoke UNS nika ngitan. Sekar Pacing ngitan. Ngitan. Mungkin nek baline kilon sisih Dondalan Genti ngoten. Oh, nggih. Itu berakhir tahun 2013 selesai ngamennya. Habis itu langsung dedek langsung melejit. Oh, melejit. Oh, iya. Iya. Ngono ya tau ke Garuk. Nek ke Garuk mboten nek gelut terus dibetoten anu Polsek Kowe iki yo gelut barang. gelut. Yo ngalah. Lah masalah yo. Masalahe anu kampleng-kamplengan ngoten lho kan. Enten sing godani kula kan kanca-kanca kula mboten terima. Oh, mencubit sampean. Iya. Aja dangkep nek wong dalanan ki wong remeh ngoten lho. Terus ternyata kanca-kancaku persatuane wong dalan ki malah kuat. Terus aja ngantek siji dilarani ya sijine melu ibaratnya melu cantik melu bilani terus kula dibelani terus terjadi perkelahian untuk bukan memperebutkan saya untuk menyelamatkan harga diri saya gitu loh. Terus akhirnya kita dibawa ke Polsek Jebres. Di situ terus kita di depan depan rumah sakit itu aja langsung semalam di BAP juga gitu. Saya sempat di apa jenenge USG. Ya ora Visum kok USG kok iki bayi kok. Di visum apakah ada pelecehan apa tidak? Ternyata tidak, terus pagi hari itu saya dibebaskan gitu. Jadi sempat nginep semalam di situ. Oh, urusan ro polisi kuwi. Lah sing Kuwi. menek wit pelem dhisik kae. Ya ora, nah itu nyata, itu nyata. Jadi yo kehidupan di jalan itu keras, sangat keras, tapi dari sisi napa nggih? Kesatuannya erat sekali. Paribasan es teh sak gelas diombe wong telu wong papat wis ora wedi kena penyakit ora wedi pilek mumpune duwene ya mung sak gelas kuwi. Rokok sak ler nggih gentenan nggih. Nek rokok sak ler terus mungkin mboten geles ngoten niku sik. Heeh. Terus mungkin utang, mangan sik engko ngamen sesore terus sore baru bayar ke warungnya itu. Lagumu nek ngamen kae dhisik piye Lek? Lagumu sing ngamen kae. Ora tau kuwi ora. Sing anyar kae lho. Sing ndi to? Lagumu ngamen sing anyar. Mbok aku ditutoi lek pas ning pinggir dalan kae piye lek ngono kan yo ora roh. Ora sempat petuk sampean lho aku kan pas ngamen. Piye? Aku tak mau jikalau aku dimadu pulangkan saja ke rumah orang tuamu. Penak toh. Sing towel. Towel murung. Sing towel. Oh. Towel sukanya towel nempel maunya nempel coba zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat gini licin, lihat body mulus, tak Jadi awalnya ikut ngamen lu ngeten. Sedikit sejarah aku melu ngamen ya Mas ngono. Gambak mosok ngamen kok kemayune kaya ngono. Ora, aku ora kemayu. Aku ki lenang. Dadi engko kowe nek ngerti aku ngamen pas posisi ora dandan ngono. Dadi nang Jatuh nang mubeng-mubeng ngoten niku tekan pasar. Kok pasar apa pabrik gula. Tekan mriko ngamen mubeng-mubeng heeh. Mulihku seminggu pisan. Soalnya kalau pulang tiap hari, uangnya kan habis untuk makan. Itu 20.000 ya entek nggo mangan to. Gek dedek kan wonge lemah entek nggo tuku rokok ora kumanan apa-apa gitu. Itu serius. Jadi bisa menginspirasi nek kamu pengen bangkit ya kowe pengen lepas dari dunia itu ya jadi pengamen. Ya kok jadi pengamen berusaha. Oh, berusaha aku dadi pengamen sik. Lanjut sik bawane kok ndak kelangan ngenduk. Waduh. Rukun wis ngerti kok ndak. Iya. Pengalaman ya. Oke, secara teori menang penjenengan yang sekolah formil ini kan pengalaman di lapanganmu kan wis tatarannya dhuwur. Otodidak ya. Otodidak. Karo oto. Mas ditingane Mas. Beda lho ya. Beda.
Beneran nyuara kok oleh ribet temen ngono lho. Balik suara lanang mawon. Iya. Ya. Saha Sahadatke lonan lohong kang angka siji wah jan Nek kowe nggo swara lenang kok Mas Dodo ra sida kesengsem lho. ya ora apa-apa seduluran ae. Saploke mbok lokke gelasé cilik saiki nek gaweke wedang kowe gelasé gedhe oleh. Ya mung maksudku nek aku salene mbok ora ditunggoni ngono. Sapa? Ya Dodo kuwi nek gandakku ora ditunggoni. Maksudku ngono ya ngono kan aduh sesingitan aja ngantek engko. Ya aja vulgar banget lah mosok ditunggoni ngono iki bangsa ya aku. Ngono kok ya plotrak-plutruk kok. Lah Ya. pancen kulino. Kang angka loro salat dene kang telu wah ki nada rendahe pun wah jas dapet toh. Nah, dapat kan ilang ngono. Ki Anom Sukimin wah Ayo nok Dita. Dita Ramadhani ndakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Mbak Pri Rukun Islam sampurna. ya digarap iki mumpung terbange ya ana tur kanca-kanca ya komplit nah iki nggih pemanasan kanca-kanca New Duit Jolaras Indonesia tanggal 31 mulai keluar utawa pentas odor di Mojogedang Karanganyar. Alhamdulillah sampun saged medal. Matur sembah nuwun Pak Bupati. Nggih. Wah, iso plong terus iso ngrasakne sego rawon. Lah ya. Muga nular neng Klaten ya, Le. Amin. Ya seniman kabeh sak Nuswantara iso makarya meneh. Sing dinteni ya diberikan izin pentas kuwi kok. Amin. Seniman seniwati tidak akan merepotkan negara. Opor bebek cukup awake dhewek, waton diwenehi kesempatan untuk berkarya dan berkesenian. Izin pentas kuwi penting. Yo, monggo diaturke lagunipun Pepiling. Yuk, dados. Dung ding dung.
nengen Salat dadi jagake agama limang waktu kudu tansah dijaga luwe sampurna yen berjamaah sayang tingat doke tindak mungkar prayogan ditambah salat sunahe jazamrana iku perintah agama ngelingana ning donya mung sadela saben tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Nah. Ya, matur sembah nuwun. Weh, iso kanca-kanca iso kompak temenanan iki. Iya, heeh. Tanpa tak komando wis piye carane lek ndukung ning awake dhewe terus. Iya, heeh. Salut temenanan aku. Iya. Ngono. Kok ngene iki kaya nangis-nangis aku. Lah iya, heeh. DLI, aku cinta padamu. Lah iya. New DLI. Nggih, nyu DLI. Wah. Semangatipun menika lho Ingkang Pak. Nggih, niki lek pami wonten wektu setunggal napa rong dina nggih latihan. Wah. Tenan. Jos tenan. Nyatane yoga DLI, nyu DLI genah lek yogane nom-nom tur. Cerdas. Mumpuni kabeh. Mumpuni kabeh. Tur kreatif-kreatife berkarya to nduk nek usia-usia ngene iki. Ganteng-ganteng ya Le. Ibaratnya bocah gemrundung ngene iki kan. Gemrundung ki ya. Kaya wong bar disupit kae lho, Pri, dadi langsung gedene cepet ngono iki lho. Dadi kreativitasnya ki unggul ngono lho. Nggih to Mbak Apri, nom-nom kita, ganteng-ganteng kita. Sing ganteng dhewe sinten? Kucel. Lho, ganteng ki ora mung babakan pasuryan kok ya, Pri. Oh, saya pikir ngerti jenenge kucel urung. Iki lho. Nah, salim karo Mbok Dhisik. Social distancing ya tole. Nah, jogone nek gelem karo Apri rapune iki wonge galak. Oh ya lah terus Lantap. APS terus apa? Budi. Kok malah ambil jasaan. Berarti menika apa usia-usia emas semuanya yoga-yoga iki. Nggih. Ora mbok pituturi. Ora usah wae, sementing wis luar biasa, Pring. Sementing tetep guyub rukun bersatu. Wis. Apik nek ora bersatu ora dadi becik. Prasasat kaya dene nggih pasemon kuwi klepon. Klepon. Klep kuwi bersatu, pon kuwi pondasi. Pondasine supaya apik kudu bersatu. Dadi esuk tak kei klepon sitok-sitok. Dadak ngangge peci mengke. Apa? Dadak ngangge peci. Kok iso peci? Lah ra islami engko. Ning loro sindikane Mas Petro, pancen aku mbayangke iki personil hampir nek karo sinden mbek kurak 30-an ya ono. Iya. Aku mbek kowe wong lore berbeda karakter tapi saling melengkapi. Jadi misalnya berbeda pendapat menika wajar dalam sebuah grup, dalam sebuah tim menika wajar. Wajar. Berarti saling melengkapi. Nek di April kok cenderung tegas, kula lemah. Heeh. Terus di April niku tegas sekali dalam membentuk nek kula pekewuh dan sebagainya. Apa sithik ngalami masalah kula gampang nangis. Moto yuyu kula niku nggih. Moto yuyu. Nek di April tek kadang-kala menyakitkan tapi itu harus. Nah, kaya Apri suarane apik kula rupane. Dadi pun melengkapi banget. Apik tok suarane ora madolke, ra kamera-vis. Oh iya. Ning adol rupa tok suarane momrot ya percuma. Dadi pelengkap. Heeh, saling melengkapi. Duit tunggal pri kuwi nanding-nandingke sing luwih enom akeh. Sing luwih pinter akeh. Ning sing ndongake kowe awan bengi ya mung aku gedhe. Tapane gentur prihatine. Angsarmu apik. Apik no. Jenenge Senen Pon kok. Senen Pon iki 11. Wah, 11. Kowe mbok sopon ki apik ya? Apik. Aku Selasa pon iki piro? Selasa pon piro? Padha wetone iki, Le. Selasa pon pinten nggih? Nek aku 11 kula. Wonge mung pelakone welas asih kasihan membantu. Padha karo aku ya ngono. Membantu bojone wong terus nek kula. Kok ya ora oleh ndek wong kuwi.
Mbok bojomu Aku yang geruh rondo ayu nu welas asih. Lah nggih. Mbak ampun rondo sing nyaman mawon. Oh lah nggih. Lah sing aman apa? Lah iya nggih. Anakku wedok ditampilke seneng ngantuk. Ya tata ya. Men tepung karo anu Pak Bupati Kepahyang, tepung karo Pak Harto iki anak wedok. Bibit tunggul. Yo lek macak kebar luhur mau. Suarane ya aku bengi tampil, aku bengi pentas. Ya. Iki mau aku agak lungguhe klambiku kaya ngene Bunda Mimin. Wah iya. Nggih. Keseragam ya. Sugeng dalu wong ayu. Dalu. Wadah, kepalo. Dialak men to. Mentale wis dadi, suarane wis jos. Tambah mesem sithik ngono ya, Nduk. Sesuk lah, tambah mesem sithik. Lah ketok neng semake. Ora kudu lakak-lakak kaya Bude Mimin, ora kudu mesem sithik. Jenengan kebak piwelengani selak nang ndi to Bude? Kok selak nang ndi lho, ra iso kan sembur-sembur Oh, tutur. ngono. Ngaturaken menapa Dik Tata menika? Menika wonten pamundhut saking Bulurah Arya Sena. Nggih. Request mbanyu pangenan katur kanca-kanca gurem guyub rukun adem ayem sedulur selawase. Uga iki Nduk Eka uget-uget menonton. Nggih. Kak, ya Kak. Heeh. Maupun WA. Nggih, WA aku iki. Assalamualaikum wilujeng dalu Pak Kangkong Grogol Jakarta Barat monitor Mas Agung waelah nggih. Ugi sugeng dalu Jakarta Barat monitor lumantar DKO Dalang Kangkong official. Salam sukses buat Pak Bupati Kepahyang Kabupaten Bengkulu. Panjenengane Bapak Dr. Insinyur Hidayatullah Syahid MMMPU nyuwun lagon selawat badar matur sembah nuwun Mas Putra Bengawan. Saking Mas Ugi balik papan nggih nyuwun hati-hati nggih. Ugi saking Semarang menika Mas Arif ugi nderek monitor. Mas Gito Waloyo ugi nderek monitor. Wis manut karo Nduk Tata. Apa Nduk lagune Nduk? Apa lagune? Ya. Ngimpi. Ngimpi. Wah, ngimpi. Ya. Ya. Nganggo bawa ra Nduk? Nganggo nggih? Nah, iki anake Bu Dwi. Ya. Kali jenengan to. Kok. Iki ki laire rada gedhi. Bobote pira Bu iki Bu? Lair. Cilik dhewe ya ki ya. Ora patek ngrusak dalane iki. Sing 29, sing gedhe iki malah sing cilik dhewe iki. Ya, ngambara ing ya pamerna suaramu karo Pak Bupati. Aja ganggu lho, Le. Ya. Ora ganggu. Heeh, ya. Ngambara ing ngawang-awang. Ya, wis saya kendel saiki lek nyuwara. Duh. Angger TPA mesti njaluk sangu 10.000. Wong nggih apa wong TPA masjid ning ngarepan kok sangu 10.000 aku. Arep nggih sedekah jare. Nggih tuku cilok kok sedekah. Ya. Sedekane bakul cilok kok. Hange, ya Nduk. Hang langu bebasan tanpa tepi. Besok nek gedhe calone sing tukang nyeneni bapake ya iki. Wah, golake jan.
lembara ngunggahi Masih dari Mas Heri Prasetyo saking Gresik tetep monitor Mas Kangkong nggih. Lakonipun seru tenan Mas nggih. Bintang tamune Jos Mbak Mimin kali Mbak Apri request lagu lagu Mas Kangkong sing iso nyenengke ati nggih. Nah, sing nembang Mbak Deni. Oh ya, saka Gresik. Nyuwun nomor WA-ne Mbak Mimin kali Mbak Apri. Waduh. Nggih, nggih kula tak izin riyin. Ya, terus ya. katungkul ngumbar gagasan Nano satemah kinawa ngimpi yo sak langgame sisan ya yo Nduk Sripat sripit lembehane merak ke simpen kandas luas wirakane anglam lami sedhet singset kenyokang dipusana dasarayu makseh kenyok tanku jiwa tak jageti aduh mesa sobat madu Naras ranta tak gandeng malaku muyu Jampes saka ngelem ya monitor nggih sugeng lenggah sugeng mirsani yo bunga kenyokang pindohap sari kuciwane kabeh mau amung ngimpi. Nah. Terima kasih Nduk Tata jan wis sing klasik utawa sing kelanggam mat-matan ya wis kecekel Mbak Mimin Mbak Apri Lanje, apa dhisik iki jam jeneng kandutan ki ya ngidami gender ngono ya wis pas karo maksud iki pas ngono lho Pri aku ditang-pitingi ngono kok ora tau pas ngono piye. ora pas dudu gathuke kok kon dipas Maksudnya niku nggih, kula niku lho mboten talingan kula niku lho ingkang mboten saged kawin kalian gamelan ngoten lho. Oh, ngaten. Si nek Nduk Tata kok umure jasane ceh timur nih kok langsung ngenge iki tok ngono lho Nduk. Nyes ngono ya, Le. Mula yang keturunan darasan niki pancen ya ana. Ya iki sing disuwun Mbak Deni Den nah iki ana sing nyuwun lagon kacu kuning ya Iki Mas Oyok mboten saged mriki nanging ngersake lagu Kijing Miring. sapa Rayi Panjenengan. Wow, Pak Gelar. Nggih, mungkin penaturaken. Mau WA kula. Weh, lah kok WA Kak sampean
Dik, aku ngersake anu lagu Kijing Miring. Aku karo pamitno ra iso rono nggih. Biasa tak mriki to, Jan. Iki mau WA sampean. Aku ngono. Ngersake Kijing Miring. Yo kuwi men diewangi Apri ngono. Karo men Apri karo latihan Kijing Miring ngono. Ya Den, ngatek Den. Ayo dikancani Mbak Deni Lek. Yuk, Deni. Ya, iki nek Dene iki ya kudu digarap seragenan kacu kuning. Ya. Digarap anu jaranen. Oh, ngono. Senterewe. Ya, iki. Iki mari mantap iki. Dadi engko gerakane joget iki melu Mbak Deni lho iki engko Lek. Nggih, kudu melu Deni. Melu Deni gerakane. Ya. Pak Miarso sing nyuwun lagon kacu kuning garap cara jaranan. Liyane iki teplek kanggo gelungan Deni kaya nganggo apa kaya tenong ngono ya. Kaya apa? Kaya Tenong isine wadahe buah-buahan lho, Mbak. Ra apa-apa to jeneng kaya buah kan apik. Tak kira kaya tletong sampean yo. Tenong kok tletong talinganmu ki lho. Kok jogete niru aku, tapi aja cedak-cedak. Lah nyapa? Wis pokoke aja cedak-cedak. Malah keselentak lek cedak-cedak. Jaran. Weh, tanggal 31 esuk aja metu. Pripun? Ngundak tinggi kurban. Alah. Boleh kaya ngono ki sapi Brahman. Makasih. Metal nek ini metal. Selikur yuta ya gelem iki sapi. Heeh, jar iki iso iwake meni guaji apa sapine wah nyenengke ati tenan. Koyor tok. Koyor. Lho gajah mriku ya wonten fungsinipun. Bakso nek ora ana gajah ning gawe ya ora dadi Dalah. apik. Semua kan ana fungsine. Justru gaji ki sing sedep. Nah. Ya, daterke lagune cara jaranan. Ya, aduh. Kacu kuning. Yo Mas, gogo ya, diadekke.
Awas, kopro. Ayo koprol. Yo, Kabral. Ayo koprol. Sukiwin. Ayo, Kabral. Yo. Iya. Iya. Hey. Yo, enake Mas. Waduh. Rak. Ger kau. Wah. Kari dhewe nek kok mesen. Ya, nah. Iya. Aku lek seneng ki lek pas muni penake, Mas. Iya. Keri, Mas. Ah, boten enten kok. Mboten enten Pak ora ngono kuwi. Ora enak to. Mboten enten. Krungu kok keri barang. Mong mboten keri ngono. Neh Mas. Lah iya, Jan. Energi kok ngombe. Wah. Lah iya. Nek yo anu yo lek enteng ngono ya, sembodo. Biasane kan nek piyai nyun sewu lemu ngono kan ngantukan kok gak males-malesan. apa-apa ning energik lho. Dadi
Ora ngantukan, piyaine energik ngono ki lho. Iki ro maksimal lho iki. Biasa kan wegah kon ngopo waton perintah, terus di loro tuding mung waton perintah. Nyatane apa-apa ditindakke dhewe. Ra ngoten to. Nah, jos. Tapi bohong. Ayo bohong. Nggih. Mereka Pak Neno Kalisari Jakarta Timur uga tetep monitor bos. Nggih sembah nuwun. Nah, Jakarta. lah mau sida maturke ora Pak mundute Mas Cahyo kun tadi. Jenengan ta Sing sing miring. dhewean? Yo. Lah kula nggih mung anapa menika pamundutan. Ah, Dadi iya. sakniki mboten napa sang wekdal nek pas Didik Mimin kalih Dik Apri mriki milih mboten napa-napa. Siap. Mau ki jane Mbak Deni sisan ngono ki sing Iya. miring. Yo, men anu Budwi sing ngaturke pamundhut saka Mama Haryasena lagune Banyuwangen aneh. Nggih. Pokoke kuwi terus diaturke men remen kagem kanca-kanca moderator DLI Channel uga dalang kanggo official channel. Nggih, penaturaken Banyuwangenan. Ki wis rata Waranggana wis jumeneng kabeh nek Mbak Rini Rahayu kae sesepuhing Waranggana ora perlu jumeneng. Ya. Nggih. Masa burine jaranan jenengan kira iya. Nggih, jan. Dadi mengko Waranggana sak pengrawite komplit saestu. Wah, kabeh mangkat hebat. Wonten Kang Cewet nggih menika nggih. Nggih. Nah, kali kangen-kangenan nglumpuk ngeten iki nembe niki Mbak Mimin Mbak Apri. Semenjak pandemi Nggih. Saged ngumpak ngeten iki nembe niki. Manane lek pas ngoten niku lak dibagi grup 1, grup 2. Grup 1, grup 2. Lah ini grup 1, grup 2 jadikan satu malam ini ndukung panjenengane Bapak Bupati ing Kepahyang Kapulosan Bengkulu nggih. Nah, ya. Nggih pungkasaning gara-gara pun neraken cara Banyuwangenan. Heeh. Ki ndengare hawane wadem to iki. Lah iya. Ya. Awane adem cocok di berkembang biak niki. Nggih, berkembang biak. Nggih, oke. Nggih serangan fajar. Ya, ya. Apa aku tak keri ning kene Pri mulya dhisik kok nek serangan pajare kleru ning aku, Pak. Alah. Mau. Suka. Yo, kadang dek iki wis apa jenenge? Gelang alit saiki gerajakan Banyuwangen. Nggih. Pun aturaken sak gayeng-gayenge. Ya, iki sembah nuwun Pak Bupati Kepahyang saha para staf, Pak Dandim, Pak Polsek ugi panjenengan Bapak Kajari lan sedaya kemawon para punden-pepunden pejabat wonten ing Kabupaten Kepahyang sugeng midhangetaken lan sembah nuwun sanget dhateng kantun Pak Soeharto ingkang dados lantaran anggen kula pintersaya Pak Bupati nggih mugi langgeng terus. Yo, monggo pun aturaken Banyuwangenan. Ya, yuk, dados. Kerajakan Banyuwangen
Sir-siran hati kending asli yang Yes. Mbak Mimin, Mbak Api, terima kasih atas bantuannya. Disambung di lain kesempatan. Matur sembah nuwun. Nggih. Patipun nyuwun pangapunten. Nggih. Sami-sami, nggih. Mbah nuwun Pak Bupati Kepahyang. Bapak Hidayatullah Syahid matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi kasembatan menapa ingkang dados panjangkanipun. Amin. So iso sowan kabeh kanca-kanca Dwija Laras Indonesia ning Bengkulu nak. Bengkulu, Amin. nggih. Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura.